Kemarin cerita buto, kemarin zaman Purbokowo. Wonten negara pundhita ingkang patut kangge pambukaan ing cariyos. Menika warnaning negari Hastina. Inggih negari Gajah Putih, negari Gajah Uyo. Inggih kasebat negari Ngastina asmate. Wah, kok itu Purwo. Wah, pengaraning wadang engko sawiji adina dasa sepuluh. Purwo araning Kawitang. Sabta Raja Sasra Bawana Mitra. Sapane pitu raja ratu Sasra Sewu Bawana araning Jagat Mindra. Nadyan kata tita Jawata ingkang kasanganing akasa. Kasangga ing pertiwi kaabeh samudra. Kata ingkang samya hanggana raras. Namun desa negari boten salah 100. Wonten 100 nanging boten ampuh sedasa. Prangantanipun boten kadya wonten negari Ngastina ing dinten sapunika. Ukir pasir lo benawi ukir to alaning gunung pasir wedi lan rawa benawi bengawan. Nanda negari ngomporaken pampang pasonodran angsal siti tanang tabon lebet panjang kunjung panjang tawa pangucapaning kunjung luhur katri hawane. Kanggo saking madyaning itu praja negari Ngastina sinebat negari ingkang gemaripang lan jinawi kertotata dasar Iraharja. Apa-apa tondo kaguti ya negari Ngastina sinebataken negari ingkang reja. Para amektani ingkang samya ora kesna ateges para amektani ingkang samya ora lemah. Ananging pangaran tetanen lan mudi ageng ing pal bumi. Ingkang sami numpuk kanthi naga dadekaken dening aliraning tirta. Pamrih aja nganti kekurangan sang. Ora kira capai ngomong kebawa keprabot. Ana pajekaning Suradanawa. Rambataning kayu pawaga paresmining widodari ana endah priyayi wadon. Ana parating raja pendhita Sumbul ingkang bebarengan asma Gancang Paring Juruk.
sinento ingkang namung kuwibawan ing Nagaring Astina. Putranipun Sang Adipati Dastarastra kepatutan Dewi Gendari. Nggih menika Sang Jaka Pitana nggih Raden Kurupati nami kelairanipun. Nggih Sang Suryodana nggih Sang Prabu Duryodana asmane. Putra pembarep saking Kadang Korsata Kurawa. Sinten ingkang endah wonten wingkingipun Sang Prabu Suryodana nggih Duryodana. Nggih menika ratu enggal ingkang ngrendahani wonten negari Guwa Siluman. Nggih menika paringan asma Sang Mahaprabu Manik-maninipun asmane. Ratu Anen saking negari Guwa Siluman. Nggih menika Sang Prabu Manik-maninipun asmanipun. Sinten ingkang lenggah sira maritelu janda sumangklung. Kadang kala jenting perti nggih menika pepatih saking Astina ingkang cumandha wonten ing kepatihan Plasa Kuning nggih Plasa Jenar. Nggih Rekyana Patih Harya Sangkuni. Nggih nami anenipun Harya Sumantri Gantalpati nggih Suwala Putra. Winginipun Patih Harya Sangkuni kepetang Tejo enggal negari Astina. Nggih kepetang tasih wonten hubunganipun kaliyan Sang Prabu Manik-maninipun. Nggih menika paringan asma Keparep Begawan Durawacana asmane. Inggih menika dados pandhita ingkang luwiting amit-amit ingkang nuju wonten negari Guwa Siluman. Dados pengayaman dumateng negari Astina. Kalih ingkang putra ratu Sang Prabu Manik-maninipun. Winginipun Begawan Durawacana. Nggih menika ratu saking Awang nggih Adipati Karna nggih Raden Suryaatmaja nggih Raden Suryaputra asmane. Sanalika Sang Nata Pati paring ngawancana kaliyan sedaya para kawula. Dipun iringi kaliyan para bujaga, para pradangga dewa ingkang sampun sumadya. Kaliyan katembangaken dening para waranggana. Kaliyan para mbaceki ingkang samya sabiyantu. Andharaken negaraken suasananipun wonten negari Astina. Ngiringi sedaya para kawula nggih para mantri bupati. Wonten Jaya Jirata saking kesatriyan Bonokeling. Nggih menika wonten Raden Harya Aswatama. Ingkang mijil wonten ing pertapan Sutalima inggih Sutopo putranipun Begawan Durna. Kalih para mantri bupati ingkang samya marak seda wonten ing Pasewakan Agung. Sanalika Sang Nata Pati Parangacana nggih menika wonten Gunelaring Perang Baratayuda benjang dadi bakas kananing kedadosan kananing Perang Baratayuda saged purung napa boten. Sanalika Sang Nata sami was-was lan sumelang amargi watos babagan Perang Baratayuda Jaya Binangun. Menika sumber menika wonten demenipun Prabu Manik-maninipun kala Begawan Durawacana.
Anggeka wari pangandika sang merta ngekoi bawa jono Gusti ingkang purba wasesaning jagat ugi paring pitebah lan pangayoman dumateng titah paduka. Paman kula waspadakaken saking Mandrawa celak kula ketaken tebih sun awi. Tuh paman Haryo Batarwati nopo Samira Harjo Rawu Paduka. Tuh paman meninggih anak Angger Suyudana rumentak dawuh pangandikanipun anak Angger Prabu Duryudana. Saderengipun paman matur nggih nak, kula ngaturaken pangabekti mugi konjuk wonten sandhap pepodo jengandika nak Prabu. Syukur pagi kerja kemayangan
tak tampa pangabekti sira paman ora liwat pangestunipun kula dipun trima nggih paman nggih nggih dadosaken jimat sami kula kados sang anak anggir Suyudana kula cencang wonten sak pucuk irikmu kapundi mustaka ugi lingga sak lebeting wardaya anak anggir Suyudana nggih syukur seketi jemurung hari paman dinten samenika negari Ngastina napa sebabipun kula arani siji kalipat adat biasanipun paman oh mekaten ya nggih adatipun benten menika kados pundi negari Ngastina menika kerawuhan Dayo anyar Ratu anyar sampun kula paringi pengayoman wonten negari Ngastina mriki oh inggih dinten samenika wonten ratu enggal saking negari Guwa Siluman nggih menika Prabu Manik Maninten wonten inggih leres tuh Yai Prabu Manik Maninten tebih saking negari Guwa Siluman ngantos tekan wonten negari Ngastina mriki monggo panjenengan paring wawancana kaliyan sedaya para kawula oh nggih jagat Dewa Bathara jagat asesaning dewa kang linangkung nggih Koko Prabu leres pangandikanipun Koko Prabu Suyudana kula jeneng ingsun ingkang paringan asma Prabu Manik Maninten saka negara Guwa Siluman kang wis diwenehi pengayoman marang Koko Prabu Suyudana padahal sangkuni nggih bekti kula katur nggih Gusti kula Prabu ya tak kula pangabekti sira Allah pangestu ingsun mamanono ya pati nggih dadosaken jimat dalem paripih nggih duh Gusti kula Prabu sami napa sawirah harjo Yai harus pangandikanipun Koko Prabu tebih saking Guwa Siluman ngantos sowan wonten ing Pendhati Agung negari Ngastina mboten wonten alangan seduka napa-napa Koko Prabu oh syukur pagi ndadekno padang trawanganing batining Prabu Dawitana monggo jenengan areh sawetawis nggih nyumanggaaken kula badhe wawancana kalih guru jenengan nggih menika Rama Guru Begawan Durawacana nggih nyumanggaaken mbok menawi wonten keladak-keladuke lelampah kula nuwun agengipun samudra pangaksami nggih Kakang ya ora dadi ngopo amit sewu tuh Rama Penemban kula wastadaken saking Mandrawa panjenengan menika nujung enggal saking Ngastina ingkang bebarengan dalah Gustiku dalah Yai Prabu Manik Maninten napa leres panjenengan menika gurunipun ingkang rayi Prabu Manik Maninten oh wong milah ing sekaring jagat taun langgeng leres pangandikanipun anak Prabu Suyudana anak kula nggih Prabu Manik Maninten nggih leres nggih anak kula Manik Maninten nggih menika putra kula ingkang dados ratu wonten ing negari Guwa Siluman kula ingkang ngrencangi anak kula bangun kananing negari Guwa Siluman ngantos dados negari ageng sakmenika anak Prabu Manik Maninten badhe pados pengayoman dhateng panjenengan dalem nggih oh nggih nggih kula saderengipun kula matur nggih pun Rama ngaturake pangabekti mugi konjuk nggih kula tampi pangabekti nika wonten liwat pangestu kula dipun tampi nggih Rama nggih dadosaken jimat dalem paripe anggir Prabu Suyudana Kanjeng Rama bekti kula katen nggih Rama ya
atau pangabekti sira ngger ora latang istunipun Rama Tamanono ya. Nggih dadosaken jimat dalem paripih Rama. Monggo arek dalem sawetawis ing rai kula. Nggih menika wakilipun Ratu Negari Ngastina nggih menika Yai Prabu Manik-Maninten. Kalah nujem enggal nggih Begawan Durawacana. Kula atur areh dalem sawetawis. Menawi nggih nyemanggaaken Yai Prabu. Menawi nggih nyemanggaaken Koko Prabu. Menawi nggih nyemanggaaken Ana Angger Prabu. Tuh. Koko Prabu Adipati Dekswakarna. Kula pun ingkang rayipun Suyudana nggih Duryudana. Kula paring atur kalian panjenengan. Napa sapira harja samya kabasuken to Koko Prabu? Oh, salah. Nggih, kok Yai Prabu. Laras pangandikanipun Yai Prabu Duryudana. Saking negari Ngawangga ngantos tekan wonten negari Ngastina mriki mboten alangan seduga napa-napa. Oh Prabu, oh syukur seketi jemurung. Kula nggih ugi semanten ngaturake pangabekti mugia konjuk wonten sandhep padha jengandika Koko Prabu. Kula lumentar dawuhe Koko Prabu Dekswakarna. Kula tampi pangabekti panjenengan boten liwat pangestu kula dipun tampi nggih Koko Prabu menawi nggih dadosaken jimat dalem sami niku ngagesang Yai Prabu. Monggo dalem monggo areh dalem sawetawis kula badhe paring wawancana babagan perang Baratayuda Jaya Binangun. Menawi nggih nyuwanggaken napa ingkang dados ruwet krenteking penggalipun Kak Yai Prabu Suyudana. Menawi paman kalau kasinggihan dawuh anak Angger kula badhe bakas babagan perang Baratayuda. Dinten samenika sampun celak kananing dinten ingkang sampun ditentukaken dening para Jawata ingkang sampun kacatur. Nggih menika kawontenan perang suci inggih perang Baratayuda Jaya Binangun. Paman tos pundi kedadosanipun perang Baratayuda? Oh mekaten ya. Inggih mbok menawi perang Baratayuda menika sampun dados jangka jangkanipun Jawata. Nggih mboten saged dipun selak nggih. Mboten saged dipun batalaken amargi niku perang suci. Nggih perang geden-gedenan rebut-rebutan.